unit CLS 007. Lewes di livery pinky ini beda ya. Karo sing sebelumnya. Sebelumnya gak salah. Ini sing biru apa sing hijau? Iya. Pendawa cuma sing biru apa sing hijau lali aku iki. Cuma lewes di cat pinky ini beda ya, Bro ya. Akeh kreator ya kan sing mengabadikan ya lur ya. Siap-siap. Kenzo udah nyampe kok. Ini barusan masukin penumpang lho ya. Geser ke depan dulu soalnya Kenzo ne akhirnya mau parkir dulu. Terlihat situasi penumpang sore hari ini ya lur. Seperti biasa sing rame-rame iki rombongane Sinja gini iki. Kadang lek bengi tambah rame rombongane PBB sing ngene iki rame. Golek wong Agra karo base premium ning arep ono. Nah, Agra karo base premium ning ngono. Kenzo, ini antara ngisi tim Jombang lek gak ngono Jogja ini lur ya. Nah, 139 Miracle tim Jepara Malam. Kresane 140. Cuman asline lain Wonogiri iki, Bro. Wonogiri. Heeh, asline. Cuman Wonogiri kan masuke jam 7. Ya lan iku kuwi. Rollingan oke sing rollingan ha. Heeh, rollingan. Soale iki jam 17.37 menit, Lur. HR habis iki kan lek wis maghrib. Pokoknya sore ngene iki sing sik padang ngene iki Jepara, terus lasting ae apa kuwi iki Jombang. Jombang kok kadang barengnya karo Jogja. Nah, sing rada awan jam 3 rombongane Pak Bro iki karek loro. Biyene lengkap papat. Saiki Pak Bro karo ngendi iki? Bojonegoro sing awan. Kuwi lek bengi bar magrib tim Wonogiri siji karo Pekalongane loro. Dan unit tim Wonosobo lur 96 RC. Hari Senin loh penumpangnya jos banget toh. Tuh panas. Angkatan yang grogol. Lanjutnya sih merapat anak Justice Pacitan mungkin lor ya.
Pacitan mau Wonogiri ya? Lagi sinar tim nanti 54 RE. Oh Wonogiri nih lagi. Wonogiri lor, Wonogiri. Agung ramai juga penumpang kayak. Oh iya kan, 54 ini Solo Wonogiri Purwantoro ini 54 RC 54 RE ya, RC tapi rame loh coy, justice ya. Bu, ini Pacitannya apa Wonogiri ini ya? Bagasi full lor Sinjai kok sampai susah ditutup ya. Oh rame barang bawaan penumpang ya. Arab Suroan juga i ya Pin ya, Arab Suroan juga iki Pin. Arab Suroan juga so minggu kan Suroan, malam minggu. Eh, ada dua sudah ngomong gitu. Heeh. Nah, kayak seger. Bro. Halo, Bro. Kowe iki ora tak kene HP ning kene kono wae. Kita langsung kita ning kono gole ini. Sinar Jaya kayaknya. Gunamu kita, gunaku peteng. 54 tim Wonogiri Purwantoro Kota Gaplek. Justice mesin ngarep. Cakep penumpangnya, cakep. Wah, full stokong buri-buri nih gini kan. Tunggu sejati, jos banget.